suasananya malah hujan gitu. Alhamdulillah hujan. Hujan kok mantannya langsung apa, Ren? Kurang sarah, orang tahu. Oh, belum tahu. Biasanya kena hujan-hujan ini ki enak sama mantan. Ngomong kali Mas. Nah, hujan-hujan ini ki enak sama mantan ya? Dalam Enak sama mantan ya? nggih menakne mantan. Kandhane pol ya. Soalnya bar ki kan sacarane bar nang ngene. Iya. Carane bar enak sama mantan rat ngono. Yo. Piye perasaanmu ini? Delok kancamu dadi manten. Seneng. Hah? Seneng. Dan nek gak seneng kowe arep saduk nek gak seneng. Seneng apa ya? Seneng lah. Nangis gak nge? Nangis, makanya bendul mripatmu. Ya Allah, mripate bendul koret ah. Mripate bendul. Koret. Nangis. Kowe jare ndek keinginan ta kowe? Ya, kok iso teko ngono lho. Lha piye to? Lakak-lakoke ndek keinginan ora. Pengen ya. Pengen cocok. Pengen cocok ya deh. Ya. Menggebu-gebu. Tapi akeh koncone, Mas sampeyan wis rabi bro, Mas? Dereng. Masnya sampun. Pun nikah? Oh, sampun. Masih belum. Iki mesti gong iki oleh nom soalnya nang ngarepku iki. Mesti urung. Iki mesti urung. Tomblo. Sombong tenang. Hah? Iki tak takoni, Pak nek udan-udan ngeten iki ngenakno manten apa mboten nggih ngono. Yo tetep Apa? yo tetep ngenal mantan malam pertama. Masa? Ora wis kedhe bengi. Dek bengi piye ya? Dek bengi ya wonge nang kono to wonge. Andi. Oh iso ya. Oh iso. Iki kok bengi kan dek keri to. Dek acarane kene nek bareng iki bar. Dadi wis gak enak nggo dhewe kan dangdutan. Iki dangdute dek bengi. Iki piye nasibnya? Lungguh to, takoni ngono kuwi. Mripate bendul. Awakmu kok hari-hari iki dalam pernikahannya Andi kok malah gak semangat awakmu ngapa? Gak semangat gitu. Pas semangat iki. Yo maksudnya ngene lho. Dadi aku takoni udah awakmu wis paham to. Maksudnya dampingi Dek Maya ora? Apa? Dek Maya. Hah? Dek Maya. Lah wonge nang lah iya kok gak dampinge piye to? Wonge nang ngarep to, Ret. Lha jero calon bojo. Lah piye kok? Jero calon bojo. Ya adalah iki lho mripat abang tak senggo nek Pak ngantuk. Ngantuk aku. Niki malah nangis bendul mripate. Nangis karena iki wis terlalu banyak perjalanan di kali. Si sapa Darpo. Dan akhirnya berlabuh gitu. Di sini juga. Kadang ngantane kowe ya. Ora tinggal kok takok aku lho. Piye? Kapan rapi? Aku kan wis tau rapi to. Dia kan nurung kok. Kudune pertanyaane piye? Pertanyaan sebaliknya. Kudune pertanyaane sebab aku sing takon. Heeh, kudune nek gak ngono ngene kudune takoke Blok. Pak Kudu ngene. Blok, kira-kira aku rabi ku kapan ya, Blok? Kudune ngono to ya. Malah takok wong. Takok piye to? Kapan rabine? Aku wis tau rapi yo sabar sik sing urung rapi koyo kowe rapi yo sik. Ya aku rapi sedelok tok lho. Penake iki rong nemen lho. Rong nemen gak apa-apa tarane yo takdirnya. Malah udan, Bos. Malah menakno nganten jadi masik lho. Enakno nganten no. Kanjane kok. Mantan kok enak, bengi wis langsung adem wone, rasumu. Lagi kok ora. Iki masak piye iki? Mas, kok sampean joget apa? Wono. Kelono Sewandono ya? Ngari Surakarta. Gaya? Surakarta. Nyapa kok gak kaya Ponorogo? Gamelane mboten enten. Gameli lambi kok kebagian tukang kenong ya, kan? Kayak lambi kayak iso Mas ya. Iki tak tekoki kerese landhep ora tak mateni tomblo ngono ae. Sampean ini iso joget ini mulai cilik belajar ya, Mas? Nggih. Nek caca iki ya belajar kesenian, Mas. biasanya nek wong Ponorogo biasanya jog cilik. Sama nasi Ponorogo sih. Iya ta. Iki mesti kon koprol kaya ngono kae iso. Nah, saged iki pinter iki. Sampean menang. Iki kulino mentrol kok delok rejengane. Yo nek kelas Sewandono yo kayak ta sing kaya ngene kae Mas. Pakai topeng ya. Topenge iki. Abang ta ya ta. Ya iki lho. Kuwi kalau Sewandono. Kok warok kok iki. Juga Prabu Kala Sewandono. Raja. Raja.
Raja Wengker Wengker ndi Mas? Bantarangin. Engko jare waroke to Mas, Suragento, Suramenggala. Prabu Krasna iki gawanane pecet to biasane. Nek Solo mboten. Oh, nek Solo gak ya? Cara Panji. Panji. Panji Asmara Bangun. Ngene iki kudu belajar sejarah. Nek wong-wong ngene iki jogete dhewe soalé. Kesenian Solo karo Ponorogo gak padha. Iki bocah-bocah iki ya jog cilik ya belajar, Mas. Cuma belajarnya remi. Tapi data Jadi ora belajar iki, ora belajar. Yo iki marah yo beda, Mas. Nek delok nek Ponorogo kan mulai dari jenjang TK, SD, SMP terus tiap desa rata-rata mesti enek anu kan, enek ngene iki seni budaya. Lah iki biyane daleme pundi? Aku kancane manten, Mas. Aku dari kono Kenongorejo. Kenongorejo Pilang Kenceng Madiun. Sampeyan Ponorogo ndi? Pulau Sawu. Ya, aduh men yo. Pulung ngono lho berarti kowe. Ning Trenggalek. Trenggalek. Lewat Pulung kan iso ning Sawu, tapi Sawu sing sebelah kene ya. Nah, berarti lewatmu jetes ngono. Nggih. Omah-omahku Mas Ponorogo iki. Masukku sering dolan rono biyen daerah Ponorogo. Kenapa? Zaman nom. Saiki sanak telu, Mas. Awak telu tuntek iki. Anak telu sing konangan. Ning konangan babi. Sampeyan wis nikah, Bro? Dereng. Wis kuliah. Kuliah? Di mana? Isi Surakarta. Bro, ngeri lho. Ngeri. Wis dasare teko cilik wis sekolah joget-joget seni. Teko kono ditambahi neh joget. Kuwi nek bedone apa, Mas? Jogetane apa gayane joget? Gayane joget. Nek nang kene kan biasane Cara kostum nggih. Nah nang kene kan kaya Lapis Wandana kaya ketok kaya piye ya? Sama, bener ya. Cuma luwih lembut. Nggih, bener. Nek nang Ponorogonan Warok kan luwih rada anggak. Nggih. Cara karakter pun beda. Tapi cara lakone sing jogetno sama ya, Mas. Iku sampean dhewe apa nek wedoke? Iya, Mbak. Ya Mbak berarti kok jogetno iki ya, golongane ngono kan ya. Kaya biasanya kan dalangan kaya apa meneh? Cucuk lampah. Iya, berarti kok sampean jogetno ya, kaya kono kaya apa ngono kae? Domas karo Manggolo. Manggolo cilik-cilik lho kae. Sunate rong padha garing kae. Lha kowe. Aktif di YouTube. Semua YouTube semua. Iki ya YouTube. Subscriber 130. Siapan Mas ya. Sik pecote keri, Bro. Kantarangin Prabu. Wono Sewandana, rodok tok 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 tok. Lah ngajar ya. Mripatmu kan ndeloke ya kerah aku. Yo, rokoke digawa Mas ketok nyulek. Gak oleh rokoke. Kudune rokokan ngono kuwi. Deng. Lo bro, dan bro. Deklat. Masih angin pisan. Oh. Kayak belalah rada angin pisan model sekulon. Red, tolaan to Red? Tolaan to. Pecutmu tokno. Kok iso malah kowah ning kene to? Wis sunat lho? Pun. Nane, Radit? Pun, wis sunat ya. Ganteng lho adik lagi. Kamu tadi ujian ya? Udah. Bakso nih, metu. Amit. Ayo. Bakso nih anget. Anget. Wah, terang bro, terang.
Hujan gitu. Dan terus tenang teman-teman. Untuk angin muka-muka dan terang gitu. Acaranya masih lama. Ngesakno iki lho. Ngesakno nek kon laku rono hujanan. Terang yuk. Ayo ucapan selamat buat kakak. Selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh hidup yang baru. Semoga samawa kakek-kakek nenek sampai akhirat. Oke? Oke. Bentar lagi harapannya apa harapannya Radit? Ya. Muka-muka Mbak Andi cepet di ngomongan ya. Ya. Oke? Ini sih no. Gantengnya. Oke, Prabu lewat Sewandono sudah mulai bersiap-siap. Moga-moga terang pas wayahe nang kono. Nah, udan soalnya ngesakno. Prabu Kelono Sewandono. Ya teman-teman, terima kasih yang sudah menonton vlog Dian Kucing di sore hari ini ya Dinda. Terima kasih yang sudah menonton. Mohon doanya semoga Andi Notobawa, Andi, Eka Tiapsari, sama Wabdu, kakek-kakek nenek sampai akhirat dan segera diberi momongan. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.